Gih. Gowo. Kak iso kan. Tak gawe mek luri kan. PE ta? Sampe nama iku. Amit Mas. Nggih. Gua lagi nang ngono lomba Betagung mau. Gede tapi Mas bener. Bener. Iya tuh mas. Ini oleh si tak cili. Nok ini mas. Kelwes. Telu ngatus metrik. PN6. Kak, iwak gedeng. Thank you.
Iwak eh gendeng sampai muncul-muncul rek. Gatel pengen nembak nila. Tak kutuk ai. 5 jari masih. 5 jari mantap. Thank you.
dong sakrek. Aku gak nek baca ini. Gilan nek rongsak kae. Magilan opo? Halo. Iki numpak peda. Gak numpak peda iki. Numpak peda ta? Iya. Ora ketok. Bareng to ta? Eh? Yen tentekan barongan iku aku. Lah iki kok ora bubuk iki kok. Heeh, awakmu nondi? Nanti kok ru? Ya, tak tante ni pinggir jalan kok, bukan ya aku turu pinggir jalan. Yo, yo turu. Mas, jelok mas. Besi, kok kau ni gol? Kere kere. Bok latip. Ke dhewe rek. Penekan. Wes aku kuwi karo iki. Nen dia Levin. Iku oleh tempat. Tendo Mas sampean. Pikir ndi kono ngarepe sampean. Oh iya. Eh? Wek ngerojot. Oke sampean. Hasil akhir. Wes lumayan. Masuk. Very good me. Ngantuk masih setengah hari ae masih. Gak kuat gowo. Wah. Rongsak. Hasil akhir masih.